satenane. Ayo Mas. Takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe. Ayo Dok. Wes kadung mah tekan syutingnya apik. Kang Mas rungo napatinku beci eko welunga saka uripku. Pari pasan rangge lintange ngangkoso kowe ketok Retno liya Iki wis dalane karo ngulu idu pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. rombongan Cakung siap digoyang yo. Asik. Masa awake dhewe pisah lho. Ora apa-apa iku dikancani Mas. Oh, ya wis ya wis. Dikancani, tenang. Ayo. Ayo Mas joget yo. Oh. Sifatmu saiki wis beda kowe ninggal aku mentengke wong liya apa rasa tresnaku ya Pak ayo iki wis beda kaya lumut ing pinggir segara. Oh. Asik. Arep kepiye maneh kowe wong randuwe. Ojo salah batinmu marang kahananmu ganas pupusan rasa tresnaku. Cakung. Ayo Mas. Apa iki satenane adekku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe. Wes kadung mati rasakan nang Mas ngono patinku becikku welunga saka uripku. Asik. Pari pasan rangge lintange ngangkoso kowe tega gawe lara marang liya. Iki wis dalane pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. Kita goyang lagi bro. Ojo nganti lali. Ya Dek. Ayo Mas. Hei, Cakung joget. Pengen deh. Ayo Pak Dek. Ayo. Mari. Neng jero dodo. Pancen larekake. Arep kepiye maneh. Kowe wong randu
Sliramu beda ati beda lambe Wes kadung mati rasaku Mas rungono batinku Becike kowe lunga saka uripku Pari pasanggangke lintange ngakoso kowe teko gawe Mas, aku lara pidana ya? barang liya Iki wes dalane ya wis yang sakung ikut gabung urane yen gawe lara atiku kita goyang lagi cong Pundi? Ayo Pak De. Apa ye? Atur nuwun amin. Lagune napa lagune? Lagune napa? Sesat ing jero tenda pancen lare angin arep kepiye maneh kowe wong ra duwe ojo salah batinmu marang kahananmu mas ngupusen rasa tresnaku atur nuwun Bapak asik satenane takdir podang kuning nggih podang kuning nggih podang kuning lagi nggih sliramu Podang kuning. beda Oh, ati nggih. beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungono batinku becike kowe lunga saka atiku matur nuwun lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresno Iki wis nganti pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku sepurane yen gawe lara atiku Mas Kepiok dalam deh Reneo lho Reneo Wonogiri Boyolali semuanya za komunitas mie ayam Indonesia sayang aku kelelaku kekesan Mas wong ayu kalau ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi ake patokan oh, oh. arep tuweka nganti ketresnan aku sliramu adi agoni Donya tapi sonopo kata jogo
kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Vita Mas Kepian. I love you I love you. Salah. ora kena hey Ariel terbakar. asa Lila, aku butuh kelangan. Mas Mustika ding ati dong aku siji tresno iki abadi dewa dewa tresno tak rewangi akhire tresno kang suci sliramu iso nyawiji Sandra Pesona yo Saka Saka Mas Mustika ning ati dong aku siji tresno iki apa di ati kawula kandat saking coba rapateni kasunyatan aku sliramu oh dewa-dewa ning asmara ana ati kawula tak rewangi akhire tresno suci yen to aku sliramu isih nyawiji yo Makasih. songs Jovanis. Yus pokoknya kuwi lah Pak Ijo yang punya kartusan sejati monggo masku Spesial kali ini untuk seluruh tamu undangan hadirin sekalian. Rakep Moyo CS janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nang asmara
Gusti kula paringa usata sawangen wong ayu rembulan ing wayah wengi nambahi kekeseng hati iki papu janatine ngendi wong ayu kang tak anti-anti. Yang punya kata sejati monggo masku. Spesial buat pasukan batik yang punya terus main sejati. Saya udah lagu monggo nyanyi mriki. Ora apa-apa Mas Rene. Mau bagus saja sirana langsa. Aku tetap gendong tresno. Lelangan asmara gawe sing rasa ngobati atiku jiwa. Kang pas tentremno atimu aku sedia ngeteni sing rada kangen tak bisa ketemu Wisma suci manggiyo rahayu Chandra Pesona. Ferry Icis Icisnya tinggal bawa ya. janji tresno diseseni lintang-lintang ing tengahing langit ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki papu janatine ngendi duh dek ayu kang tak anti-anti yo. Gone dek yo wong bagus saja sirana langsa aku teko gendong tresno lelangan asmara gawe sing rasa ngobati atiku jiwa. Kang pas tentremno atimu aku sedia ngenteni sliramu tanganku bisa katamu tresno suci manggiyo rahayu tresna suci manggiyo rahayu keyboardnya ya luar biasa. Puspito Nowo
Manutya ayu utama ngambar arum ing kusuma sasat leng-leng prangka agawe semeng ala semulir pahit madu lindri-lindri nyawang semu dasar lencir kuning agawe ngising ngambar tan kuciwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunci katon kinelung takkan diheneng jagat katresnan tiada yang paling indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresno kang tuhu kan ono liya mung sira wong ayu. Pospitonolo bersama Chandra Pesona Wasik. Oh yoi asoy gambar arum tan kujiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunci katon kinelung takkan diheneng jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyakseni tresno kang tuhu akan ono liya mung sira wong ayu. Bersama Bapak sinten iki asmanipun? Pak Suradi. Hey, oh oh oh. Wonogiri Boyolali. Asik. Gambar atan kuciwa katon memanise sekar mekar lan melati rinunci katon kinelung takkan dieneng jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu
rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tak ana liya mung sira wong ayu dada yang lebih indah dada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu atan ana liya wong sira wong ayu atan ana liya wong sira wong ayu